Padha le bosak. Ayo ben wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Hah? Budek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong aku nasi suarane apik mah ngono. Pak Sena. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Sena ayo ngono ya. Wong sarasumam mending ngono. Padha le bosak. Ayo ben wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Iya. Bosok ayo doyan kok le. Pepet lah. Ajane yo tak wae semen lah terserah apa. Ana barang. Ana ta? Oh, telung siji. Telung siji piye? Pak sini loro. Lah iso wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Paling nyuwun lagu lali janjine kalih Gembira Luka. Ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum nggih matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada nyo, udut nyo. Nyo golong oleh-oleh bojomu kono nyo. Lah apa lho? Ming udut kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah singen terus. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Kuwi tak jolke dit to? Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Bawane. Heeh. Bawane apa? Manut kok. Manut tenan? Heeh. Ora kena kaya wingi lho gah aku. Kaya wingi piye? Angger mangap muni wis tau. Aku nek mangap ya meng ngono wae. Bawa lho. Ah iya. Lahirmu 17 apa? 26. Lho berarti 26 iki berarti saiki iki. Heeh. Dadi wetone apa kowe? Mah karo didukunke engko. Kan dukunke kowe nggo abrak apa? Nyepet. Ya nek dede sampean nek sing do krungu-krungu tanggal 26 tambah 2 8 suku watu gajah buta suku watu gajah buta. Kok tiba buta kok kowe wali. Buta ngletak apa ya? Buta tiba buta ki wateke bayi tiba buta ki kokean pangan ning ora gelem nyambut gawe. Dasnatullah Nadyane gak mengeruske ta. Mbok. Ya ben ketara rampung-rampung lho, diganggu terus lho. Aku ya gumun nek mau ora rampung-rampung. Ning sak gubukas moroe kok suwi lho. Ngomong wae kok. Ah iya. Barang apa-apa nek disambi omong suwe. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh tak andani. Ngerti napa? Lah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ning piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki wah kuwi sing cah cilik maune ra ngerti dadi ngerti." Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misalnya sapa ta iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kowe kok dadi ngarani. Kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksude? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya.
nganggo iki golek telek. Golek telek. Kalau di Jawa, ya. bahasa Indonesia kalau di Jawa, kalau ada ayam mau bertelur, yo. Itu biasanya sok dilihat. Oh, ayam itu ya. Iya, ndelep gitu. Oh, iya itu. Sogo ini sogo telek. Jangan telek. Telek. Nah, ndelep itu kalau udah ada telurnya, ini berarti mau bertelur. Oh, iya. Penjual ayam seperti itu. Dulu gitu. Oh, ya. Jangan pakai ini ayamnya semaput. Enggak pakai ini ya. Jangan. Pakai ini ya. Ini ukurannya segini.